kramangin oleh sang gunung itu samun bekasan pitutur saking Kiai Lurah Semareng kangen jalari pepadangi mana saged kinari tetamar anggenipun ingkang wayah badhe sinampiran jejibahan ngreksa kanjiwananing Praja Ngastina yang yo sopan sekedhe jemurung yen letik rasa pangrasamu patut kinari tepa marupi tumrap kadang-kadang yo nggih Jaya Sumena paring dawuh yang Bono Pawarto Raja Pati kang bisa bapake dening Jaya Sumena. Aku bakal mireng aturmu. Kepiye mulo bukane nganti ana kedadean Raja Pati. Inggih yang padat tetupo. Ing sekawit kula mlapat lampahipun Kang Mas. Mlapat lampahipun Dimas Parisik. Lajeng kula ngamuni kali sih. Yen kok Dimas Parikesit Poncowolo kalian Kang Mas Ponco Kusumo. Sasampunipun Dimas Parikesit Poncokoro kalian Kang Mas Ponco Kusumo tumuli lajeng kawon kula enggal mrepeki. Wonten satriya nem-neman kekasihipun Raden Surya Kirana. Miturut aturipun punika putra Kanjeng Rama Gatotkaca patutan kalian Eyang Siti Sendari. Pun boten saged dipun pipih sarana aris malah ngumbar kamurkan bagasan sirna dening ing wayah yang lumantar sing samudra pangsami kula suwun lan kula cumateng tetupa yang nadyan mengkono wong aja gumampang nipake Widono Pati yang cepo wong kuwi luput kudu kagungan jatining perkara kapatrapan Widono kang mulat lawane kalupat kaluputane yen wis teko apa kang dadi undrane perkara iki mergo bakal jumenengake adimu pari kesitika akeh kang padha murino pegasan padha balelo ngati-ati bakal tambah dalan ingkang ngumpil nambah dalan ingkang rungsit wingit inggih dhateng sendi goyang kabeh wae ora tak wiji-wiji. Ana bab andhukara ora prayoga ingkang bisa njalari pepalang bakal jumenenge adhimu Parikesit. Caraka loro ingkang wis gawe Omar ngonder-onder perkara bakal jumenenge Parikesit ngakune jenenge Kertiwindu sartane Dahyang Suwela. Tuwuh subriya rasane ngatiku ana bab-bab ingkang ora prayoga bakal tumpuk. Marang bakal jumenenge adhimu Parikesit. Mula aja padha kendho barisanmu, kepara malah kenceng ana. Aja nganti padha kebon telik sandi payane mungsuh. Ya.
jogetan patrape uraan sapa kowe ming joget nek disalahke ih Yasin kula Iman Subala anae sapa tiang sepuh kula ojo pelawanan Iman Subala kuwi anake Patih Udawa nilai aku ora ngerti wis ora sampe dawa wektu Subala nggih bari dawuh sowan tanpa timbalan nggih matur ngasanipun Kanjeng Dewaji kula nampi aturipun kula adya bola ingkang sami tumbuh kemit wonten sak jawine tlatah tapomates negari Astina yektosipun wonten sak jawine tlatah tapomates negari Astina wonten wadya bola ingkang gelar papat tumbaipun nyerangap kados dening Jatingarang payunipun amor amrok kados dening Jamur Barat yata menika badhe lumebet wonten ing kita Goro negari Astina sasampunipun mekaten wonten tiang-tiang ingkang mawi totopengan lumebet jroning kita Goro lajeng ngrisak wewangunan wewangunan kaprajan ingkang dados sarana para kawula negari Astina dipun besmi dipun kobar tahono temah gegeran wayang wuyungan patrapipun para kawula sinuwun nyadong dawuh sena piye apa ingkang tak aturake dadi kasunyata ayo ndoro lan kabeh para senopati gebanteng negara Astina kabeh kudu bisa madhangake lelakon iki yen nganti lelakon iki ora bisa padhang wurung adi mangkene bakal jumeneng dadi ratu kan negara Astina iki jendika ya jendika ya jendika ya Thank you.
Joyo Suprono. Ayo sapa kowe? Kok mlebu aku ora gem jimat ono wani gebak negara tanpa layang penantang. Anak Gatut Kaca ya. Iki anak Brajo mesti sapa pringgo dani kang bakal bumi angus negara Mestina. Bisa melangkai bratangku lakon panjang. Wah, dadi sare cinggo. Thank you.
Grimbyang Malik Sogo lah gak lagian surat